ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine mongko aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang abote wong tresno aduh papan dununge di DM di WA ra balesi wah ujan kowe ora mampu Mas Nimas kesayangan kaya ngopo rasane hati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu Nimas kang tak tresnani di DM dhewe aku ora balesi apa sliramu wis lali janji suci ngendi kamu ini atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine kamu aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang kanan tresnaku kaya dene aku kang jaga tresnamu tak pasrahke mring pangeran yen mesti jodoh ora bakal kurang taran Chandra Wirawan Indonesia Opanore di DM dhewe aku ora balesi apa sliramu wis lali janji suci ngendi kamu ini kanjeng tresnamu tak pasrahke mring pangeran
Matur nuwun Bang Darwis Astasina. Matur nuwun Om Senol.